Alhamdulillah Bu, awak rumah tangga sana perang-perang tahun wis diparingi keturunan karo Gusti Allah. Ora rugi malah ku ngompawan bengi tibak yo dadi. Sik tak delok sik bayi iki. Tenang yo. Wis gak apa-apa, wis Aja lahir lanang banter, penting selamat, metu panggatak rambut. Sik tak delok sik ah. Tak delok sik bayi iki. Tak delok sik bayi iki tak delok. tak yang ngrungokno kok bayi lho. Mau gurung metu kok tonton iki ya metu. Ayah. Mas tak tontok iki tak buka tontoke. Aku pengen karo bayi. Beri cabe iki lho. Ogok iki lho beri cabe. Sik tak tontok sik ah. Tontok iki Beri cabe lho metu kemana. Senep iki lho. Apa Bu? Nek opo lagi? Gak syukur kok. Aja golong kok bayi itu keguguran. Ndelok tulung sapa bengi-bengi kowe gak wong belas sih. Terus golek dukunan iki. Iki jelas katoke bojoku ki ape nglairno delok weteng wah golek dukunan iki. Mosok aku ape moran dukun togel. Waduh, dukun togel jelas gak iso. Wah, ndi nek iki. Wong delok ini Mbah Cimbrut Mbah Cimbrut kan dukun cabul kok dukun cabul. Dukun bayi. Wis tak moro-rono nah cepet-cepet. Cetok bojoku selak nglairno selak brodol bahaya. Nek tak budal aku. Duh golek dukunan ndi rek apa nang rene. Wah, omahe dukune katok sora koyo ngono rek wani ora aku. Wis gak apa-apa wis gak terpaksa. Laluan Mbah. Nggih. Napa leres jenengan iku dukun bayi? Lah rumah sama aku ya apa, Mas? Ya tak was-wasi koyo prajengane sampean ku mantan pura sing kerja ning ndi ya, Mbak? Rumah sama aku ya apa le? Apa matamu wis katarak? Lah wong ayune kinyis-kinyis kok ngene dianggep pura. Matamu wis katarak ta? Ya tak pikir sampean sing tau mangan Bang Solo kuwi ya. Lah kuwi le manggalku biyen. Ah, tiba sampean ku begenggek to. Orang-orang mbah aku mengguyon. Aja digawe ati, aku mengguyon ora serius. Walah, sajane umurane enak apa to le? Ya tujuh aku mrene ki mau Mbak ana perlune. Bojoku kan bobot tuwek. Lah ki mau ceritane bojoku ki sambar petenge loro mulus-mulus. Tapi ketok iki bojoku ki ape nglairno, sampean iso ta nulung. Bisa kondene. Oh, nggih pun Mbak nek ngoten kan bojoku lo jake mriki. Sakniki Mbak nggih. Kak Sumben tahun depan. Walah, yo Mbak yo. Tunggu pendete Mbak nggih. Iya. Nggih Mbak, sampun Mbak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh antek klebu. Pun pareng Mbak nggih. Iya. Aduh, piye ra enak iki. Tak gotong ae. Wah, koyo apik tenan iki. Jane wong iki kakek dosa kok iki. Yang ini iki susah nek dibujuk lemu iki. Gendong-gendongnya abot terus piye? Sowan gendong gak kuat seret ae. Mbah, iki nanti dukune iki. Apa cek laran gede apa piye diceluke mang? Gak metu-metu iki. Apa cek laran golek tamu apa piye dukune iki? Mbah, dah cepet Mbah. Bojoku selak ape nglairno iki, Mbah. Nah cepet Mbah. Selak brodol iku bayi iki, Mbah. Nah cepet Mbah. Ya, astagfirullahaladzim. Iki wong tabluro. Ya Allah. Cepet Mbah, Pak. Brojol bayi iki ku. Wis sampean sadar usah. Sadar Bu, sadar Bu. Alah, gak kuat saya iki gak apa-apa kalau ya penak. Sabar Bu. Pakai kembali. Sabar sih Bu. Wes sabar dhisik Bu. Ora sik ditahan terus enak. Wes tahan sik Bu, ngerasa iki yo penak. Alon-alon Mbah. Aja sampai rambute bojoku butek malah gugur. Walah Bu, cuma dhisik Bu. Tunggu lu jake Bu. Terus piye? Tunggu lu jake Bu. Cuma dhisik tunggu Bu. Ayo Bu.
Astagfirullahaladzim. Walah bang, besok anakku mati, anakku Semenyanyi bikin iki. nyanyi patakmu sigar ini sedih anak bojoku mati kok nyanyi dan melapo untuk gantung ke mau gawe ini angel-angel oleh ku ngompo wis gak karu-karuan ora peduli awan bengi dadi malah mbok banting iku piye karepmu iku Lah namu dudu wujudmu mingsa wujud dulu dari mangsamu aku gendruwo Lah ya rek rondo kesana berang-berang jam konco kata teko kata ya adem pisan kata ya desune kok samun kok ngene rek konco pun nanti kowe gak teko-teko mau tak tanya sampai jam 1:30 ini gak teko-teko rek. Lihat, Ya bilang. dengare ini kok ijen kendel gue. Lah ya ki Bang tanten ket Mang nanti ae, Bang. Wah, aku cek yamen cek ngopi dhisik. Desure kata suwamon ini apa orang dina Joko iki. Desure kata suwamon kata ya keman pisan iki. Kok kendel tenanan gue. Tapi iya mana kan nek koncone iki. Jadi aku wong telu ya niki. Nah, mama kan ngomong, telung dino samun toh. Iya. Berarti wah ono mesti ono apa-apa, nek samun iki mesti ono wong kate mulai. Sing jelas sing ngene iku. Masa gak kroso kowe? Ya kerasa ket Bang aku ya rada merinding ya. Hah? Awakku iki Mang. Gak ngono nih maksudnya nek hubungannya memang ya sing ngene iki adem-adem. Sing maksudnya iku telung dino samun iku mesti ono apa-apa, mesti ono wong kate mulai. Tonton akeh wong tuwek-tuwek barang niku. Itu bakal ya mulai. Gelem mulai dhisiki. Ya gak gelem cek urung wayahe ya. Hah? Iki cek urung wayahe. Nek aku no ajane ya gelem. Jane wegah. Kataku balekno. Kataku balekno. Anakku balekno. Anakku balekno. Bah, sampean gak rungu ta? Enak suara tapi kan ujute. Krungu suara apa? Engko sampean gak krungu. Oh, ora ana apa-apa. Krungu. Ora ana apa-apa. Senggare saya tito mati-matian, makanya aku mengkrungu suara nek tapi kan ujute. Ah ya mudak paling krungon-krungonan. Awak mau krungon-krungonan paling Ya tenan Mbak, aku mang lo krungu suara tapi kan ujute. aku ora krungu belas. Aku sampean budak Mbah. Uang terus suarane Mbah Mang. Kok sampean gak krungu belas. Ora krungu. Ora ana apa-apa belas kok. Aku ora krungu. Paling krungonan awakmu iki let. Mbah, sampean gak ngerti dah bojone Cun Mang mati saanake. Nalik wa inalik. Kok sampean gak krungu belas. Ora krungu aku. Mati Mbah saanake. Mau iku. Iya. Aku gak arep pas aku masak paling kok gaji kamu kok gajian ya. Aku dewe gak ngerti aku tas mulai rondo iki. Mati ini kecil-kecil paling gak sempurna paling lah mau kan ngomong awakmu kan kok hubungannya kan kok sepi pani anu kan telung dino lah iku ana wong mulai harus mulai iki berarti kan gak sempurna tapi apa mati ini si anake kataku Mbah. paling ketemu dewe Tak tenan to Mbah. Iku lho, ketok gendha kok wonge. aku lagi jenak bondet iki melayu lan apa-apa barang
Ngomong-ngomong kok iya kan. Salah. Hormat ya. Jangan John. Ojo begini ya. Ayo terus piye nasib bojoku ki iso mama karo 2 tahun arep duwe anak ngono anakku wis dibunuh karo Gusti Allah tak angen terus piye nasib bojoku ning alam kubur iso jawab pertanyaan malaikat nang kan akhir apa ora soalnya nalika uripe bojoku ki ya takon salat sembayang ya ora tau gelem takon sedekah ora gelem mung ning alam donya ki awur tanggane ki ya ora gelem penggawane gengge turut kebon sange terus kontinnya meneh aku teh ngeluh dasku dino monggo Jan, loh awakmu belum iya. anak apa belum Ini Jan, aku kan meronda, Joko. Saiki awak mau gemeter ya? loh maksudnya gemeter ke piye Aku tak ngomong, iya bojomu itu dadi arwah tayangan. si tenang no pikir no maksudnya bojoku dadi arwahku piye Ya dadi sing gentayangan ngene iki. walah ceritane iki bojoku ki nalika mati kan gak sampuno awake gentayangan terus ngedeni warga-warga desa iki Nah, iku. tenanan kurang mbah Takoke iki bondet lho. awakmu ku yo ngejak guyon mung mati dikoto wong akeh kok iso Takok bondet iki lho, bondet. Piye, Det? tenanan ta Ndet Iya, jan aku mau pas ronda diteni bojomu, lho tenanan iki di tenanan deh. waduh terus piye iki ndak piye ki carane ngilangi bojoku ki iki nek ganggu warga-warga iki malah dadi masalah Nah, iku. Saiki malah aku wae golek yai sama golek dukun nih sing iso ngilangno. oh nah sampean gak dikenalan dukun sing sakti mbah Ya ono koncoku akeh. Ayo malah aku saiki ae. saiki ta Iya. misalnya ndak budal bon selak ngeden-ngedeni warga dene malah dadi Nah, masalah ngono. Itu saya ndak apik, budal ya